ada Trisno Warren Bunda. Yey, monggo Bu menika tresna wonten kagem saya para ibu-ibu PKK, saya warga masyarakat wonten Kertosari. Longsor rasane nangis runing atiku yen kelingan anger kemuyungmu lara swara gendhing tresno gawe kangen ning atiku tansah eling aku ros liramu. Op
apa tresno iki pancen raku tunduweni. Jadi menikah tersenuh barang, benar-benar diaturakan, Bu. Satu pacar bang spesial buat ibu-ibu PKK sudah dibenuhi.